Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Encang perlu rencang-rencang. Encang niki Mbak Faizah badhe masak teri kacang kuah. Bahan-bahanipun inggih menika sepindah teri, wonten kacang, wonten kol, bumbunipun bawang merah, bawang putih, niki mengkreng, lisah, lajeng ngeten penyedap rasa, sarem, gendis pasir. Niko santenipun kekusun karang. Monggo ndherekaken Mbak Faizah masak. Menika lisahipun pun dilebetke nggih. Pindah lisah, lajeng wonten bawang brambang mengkrek niki pun diiris-iris. Lebetke. Ditutup rin nggih. Menawi bawang brambangipun pun garing, kita lebet aja terinipun. Lajeng dioseng-oseng. Terinya dikempon lumayan garing, lajeng bumbu-bumbu itu sebagai bau niton dan penyedap rasa dan gendis pasir, lajeng sarem. Kacang panjang itu kacang lan kolen pun radi empuk mateng, lajeng santenipun lajeng disukani 250 cc, kacang udek-udek. Inggih menika teri kacang kuah magicom ala Mbak Faizah. Monggo sarang-sarang sarapan sarang Mbak Faizah. Sugeng Encang, sugeng sarapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.